Apa-apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Aja wis ora usah nganggo.
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Suara tunggal untuk Niken Salindri. Ada. Sesembahanku rintan lan dalah manglimang waktu kanggo mbrasa bongkar lan nafsu. Sarang. Rampak kompak di Jelaras Indonesia. Tetap suara wedok putrine Pak Degleng ganti Mbak Niken Salindri panggah wilayah. Sarang malih. Jek kemayu nduk Gusti Allah sesembahanmu rintan lan manglimang waktu kanggo prasta tidak bisa dibungkiri dan tidak bisa diselai ya. Yen to pakeliran wayang kulit untuk zaman sekarang ini adegan yang paling ditunggu-tunggu adalah limbuan. Oh, ngono ya, Yang. Ya. Mbok poncot lor etan kulon kidul. Mbok kuwi sing nonton ana lokasi, mbok kuwi sing nonton ana live streaming. Kuwi
Sing paling ditunggu-tunggu kuwi adegane dudu jejer, dudu perang ning adegane nggon limbukan. Oh, ngono. Heeh. Ya, Iki mau kok diwiwiti saka jogetan cara jaipongan nok ki mau. Wah, iya. Bajidor kahot. Oh, ngono. Heeh. Sing nari kok ya luwes. Lho, wi mahasiswi Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Oh, ki mau sing nari jaipongan. Wis lulus urung, Nduk? Pak. Wis lulus urung? Sampun. Loh, pun sarjana? Nembe badhe wisuda. Oh, kari wisuda to? Nggih. Masya Allah kok cepet men. Oh, Bang. Heeh. Kuwi kaya dene tak anggap anakku no. Mergo cilikane dhisik ki aku wis ngerti. Oh, ngono. Heeh. Ya. Wi anake koncoku. Oh, ngono. Mbak Ning, ibumu Mbak Ning ya kek, Nduk, Pak. Sapa jenenge ibumu sapa lali aku? Listening. Listening lah, nggih aku Nggih, Pak. ngerti ku ya Ning ngono tok. Oh, ngono. Ah, wi nurun mboke kok, Nduk. Wong mboke ya ayu, mula anake ya kaya ngono. Oh, ngono. Ah. Wi mbiyen karo mboke dititipne aku ket cilik. Oh, ngono. Mas Kangko niki anak kula Ufa, kula titipne jenengan. Oh, ngono. Iya. Dadi aku wis kenal ket cilik. Cilikane mbiyen iki sing ngedusi aku, Nduk. Oh, ngono. Ah. Lah saiki tak dusine piye, Nduk? Oh, ngono. Ngono, heeh. Iya. Golekmu nyabun ra pindah-pindah. Lah iya. Wah, pancen sing jenenge Waranggana saiki iki guna swara karo rupa kuwi penting. Oh, ngono. Ah, guna tegese kagunan, kepinteran. Nek iso Waranggana iki ora mung pinter nyinden, ora mung bab sing klasik, bab sing modern uga nek iso kuwi ya Waranggana kuwi bisa joget, bisa mbeksa. Oh, ngono. Iya. Kaya Nduk Okfa, heeh. Iya. Kuwi guna tegese kagunan, kepinteran. Oh, iya. Terus sangka loro guna swara. Swara kuwi ya kudu duweni swara sing becik, aja mung adol ayu, aja mung adol kecantikan. Ning suarane ya kudu pas karo laras. Nek iso lagu apa-apa dikuasai. Oh, kuwi swara. Heeh lah, sing angka 3 rupa. Ya. Duweni rupa sing apik, duweni parah sing ayu. Ya. Pekasane ki engko wis ora nganggo dadak ditawak-tawakne wis laris akeh dalang-dalang sing go ngejak. Oh, ngono ya, iya. Pirang taun nek kuliah si Okfa kok ya wis lulus. Pirang taun to, Nduk? Fa, lek mau nempuh kuliah pirang taun kok cepet men lulus? Fa, 4 tahun, Pak. 4 tahun kuwi cepet ya? Nggih. Oh, Cepet, enek lho Pak. anakku kuwi nganti 7 tahun ra lulus-lulus. Sinten niku? Sing kulino nata mburi wayang anu nata simpingan wayang. Ya. Mas Paksi, heeh. Urung arep rabi, Nduk, Pak. Pak. Dereng, Pak. Urung. Dereng. Nggih. Pengumuman niki sindene tasih bar lulus kuliah jek prawan rung diobok-obok bebek, Pak Dik. Oh, ngono. Oh, ngono. Kira-kira aku ya ora ngerti. Kira-kira. Oh, ngono. Aku kan ya ora ngerti sejatine. Ya, iya. Ngono, heeh, kuwi rong bengi iki melu awake dhewe nyengkuyung karo Dwija Laras Indonesia. Oh, iya, heeh. Mau bengi ana ing pondok pesantren ora aji sing mapan ana ing Sleman Ngayu Jakarta. Terus bengi iki rene Okfa, heeh, minangka dadi tembok kekuatan meneh kanggo Dwija Laras Indonesia. Mergo sinden Chandra wis arep rabi. Oh, iki bengi wis tembungan. Heeh. Oh, ngono. Ah, iki jarene pamit, Pak. Kula mboten saged tumut rong bengi niki badhe tembungan. Oh, ngono ya. Ya wis kono ya dalane ya wis dewasa, Pak. Heeh, ya. Iki gantine sementara Okfa. Heeh. Ya ayu, pinter, jogete ya apik, tur ya solekah. Oh, ngono. Kuwi lek ora nyinden, kuwi mesti nganggo kerudung, nganggo apa jenenge kae makromah, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Salate ya tekun tak sawang sore mau. Okfa kuwi, heeh. Arep nyinden ya ngisaan sik, sesuk bar nyinden terus subuhan. Disenggol wong lanang ngono. Astagfirullahaladzim. Tangane disenggol wong lanang sing dudu mukrim ngono. Ya Allah, kula dosa nyuwun ngapura Gusti. Bareng dikeloni meneng ae. Piye kuwi?
Lah iya dikeloni bapakne kok. Heeh. Ngestoke dawuh. Ya. Sawetara nggo kangen-kangenan kalawan para warga ana ing Nganjuk ya, Nok. Ya, ya. Ini awal utawa perdana di tahun 2025 awake dhewe bisa sowan meneh ana ing wewengkon Nganjuk. Wis akeh sing do kangen kelawan Dwija Laras Indonesia. Kanggo tamba bengi iki awake dhewe tinimbalan panjenengane Bapak Supardi saha Ibu Suparmi. Ya, kondange Mbah Wo Sate ngrajeg. Lah ya. Alhamdulillah wa syukurillah wis kelakon ngabiyantara awake dhewe sak bergodo, sak kanca Dwija Laras Indonesia siap untuk menghibur semua masyarakat ana ing Ngrajeg Tanjung Anom Sumrambahe ana ing wewengkon Nganjuk dan sekitarnya. Oh, ngono. Ngestoke dawuh ya, Yung. Swara suling kumandang swarane. Kuwatene kepenaunine. Mayang Butuwi Wiwi Irnawati jumeneng Halo Dita ayo dong Cumping kok bar kayungan ya kono suneh ora Ambuk bro Ajake praon saramban ya nok. Ora ujar ora kaul panjenengane Bapak Supardi utawa Mbah Wo. Mbah mantan kami tuwa. Oh ngono so Ibu Suparmi ana jroning penggalih duweni pangunek-unek no. Oh ngono yen to besok diparingi panjang umur, diparingi kesehatan lan dipun paringi rezeki sing kathah tur melimpah. Iya. Panjenengane dalam rangka tasakuran pernikahan emas ki ke-50 tahun. Kuwi bakal ngundang dalange tidak mau yang lain ya kuwi awake dhewe Ki Anom Dwija Kangka. Oh ngono. Sing dadi rasan-rasane panjenengane Mbah Wo karo Ibu Suparmi duk nalika biyen. Pancen ya kaya ngono. Gusti ngeparengake diparingi rezeki, diparingi bagas kewarasan. Panjenengane Pak Wo utawa Mbah Wo Sate Ngrajeg
utawa penjane Pak Supardi nganti kalenggan iki yuswa utawa umur 73 tahun ya panjenengane Ibu Suparmi yuswa 67 tahun ya isih diparingi lan kapercayan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala diparingi kebagas kewarasan diparingi kesehatan ya wekasane bengi iki diwujudi sing dadi pangunek-uneke alhamdulillah Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa minangkani kekarepane wekasane panjenengane saha ibu Pak Wo karo Bu Wo, Pak Supardi karo Bu Suparmi. Heeh. Sing diderekne karo Mbah mantan Lurah Tanjung Anom, Pak Tribuwana udakara 5 sasi utawa 6 sasi kepungkur witindak ana gubuke dhewe. Oh, ngono. Ya. Ana Karanganyar Surakarta. Ya, paring dawuh kelawan aku Mas Kangko. Niki kula badhe ngersakaken panjenengan. Oh, ngono. Heeh. Mengke kalian genduk Niken Salindri lunggare tanggal pira? Oh, ngono. Lah, delalah si genduk Niken Salindri lunggare bengi iki no. Oh, ngono. Tanggal 8 Februari iki. Heeh. Wekasane ditemtokne nalika mbiyen panjenengane Mbah Wo karo Bu Wo karo Mbah Lurah mantan Tanjung Anom Pak Tribuwana. Nggih pun Mas Kangko tanggal 8 Februari mawon. Dilingkari tanggalane. Oh ngono. Bola-baline Pak Supardi karo Bu Suparmi. Wi piyai sukses, satene ya kondang, duwite akeh. Nanggap dalang Kangko kuwi belas ora ngenyang. Sing ngenyange malah Pak Tribuwana kuwi. Oh ngono. Iki kancaku lho Kang. Iki kancaku sing wedok iki kancaku SMP. Ya dikeki korting to. Wong ra mbayar kok ngenyang. Saya. Ngono ya yang iya. Heeh. Ning alhamdulillah wa syukurillah Gusti ngeparengake bengi iki wis kelakon ngabiyantara sowan ulang tahun pernikahan emas penjane Bapak Pardi so Ibu Parmi ya yang ke-50 saking senenge saking bungae tur dasare usahane sate kambing ora mantra-mantra ora tida-tida bengi iki dibelehne wedhus 35 Pak nane oh wedhus 35 heeh iya pancen wedhus ki nomere 35 kok lah iya. Wis tak omongke sore mau kanca-kanca do kaul. Iya, heeh. Wah, do mangan sate. Ya, tak elekne lho kolesterol aku. Iya, iya heeh. Ora apa-apa. Ngestoke dawuh. Wis muga-muga ya, Nak. Anggone panjenengane Bapak Supardi so Ibu Suparmi. Anggone lelumban ing bebrayan kena nggo conto kena nggo tepa tulodo kekeluargaan ingkang penuh kasih sayang ya sakinah mawaddah warahmah wekasane kena nggo conto para putra putrine nggone rabi nggone palakrama menjane Mbah Wo kawan Bu Wo 50 tahun dilakoni kanthi esem guyu dilakoni kanthi guyub rukun tetepo dadi gondelane para putra wayah putrane ana 2 putune ana 4 oh ngono ya wis ora usah nyonto sapa-sapa sing diconto ya Mbah Wo karo Bu Wo Pak Pardi karo Bu Suparmi ya nyatane wis terbukti 50 tahun beliaunya bisa mempertahankan nggone bebrayan mula kena nggo gondelan kena nggo conto para putra-putra rabi kuwi nek iso sepisan selawase urip. Oh, ngono ya ya. Heeh, ngestoke dawuh. Heeh. Panjang si jajab kaya ngono muga sak pungkure anggone penjane Pak Pardi saha Bu Parmi nganake tasakuran kunjuk marang kurbaning Gusti Allah yang telah memberikan berkah melimpah rezeki umur panjang sehat walafiat. Ya. Ingkang kebak barokah menika saya nambahi berkahing Gusti sing diparingke kelawan panjenengane Bapak Supardi saha Bu Suparmi wekasane sak pungkure wayangan iki keluarga agung ingkang mapan ana dalem kene tansah pinardawa ing kamulyan tansah dicedhake
marang rezekine, didawake umure, diparingi kesehatane kang sarta bisa dislametke donya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaya ngono ya yo. Kaya ngono. Ngestoke dawuh. Yo slendro genti ya. Slendro songo. Oh ngono Iki anak wedok ya wis yoga. Oh ngono. Niken Salindri. Sawi aku ora petuk karo Niken Salindri nganti aku kegawa tekan ngimpi no. Oh ngono. Aku mayang iki rumahku aku ning nggon ngimpi iki sing nyindeni Niken Salindri. Oh ngono. Saking kangene. Nggo ngobati kangene uga para pamirsa uga para pendemen budaya. Para pendemen budaya lumantar live streaming uga sing ana lokasi. Sing bengi iki wis padha menunggu kelawan suarane lan tregele genduk Niken Salindri. Oh ngono ya esake dawuh Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kabeh telu wong kang soleh
ulang tahun pernikahan Mas. Ya, 50 tahun. Aku ya arep nyonto menjadi Pak Pardi so Ibu Parmi kok soalnya ulang tahun. Awake dhewe iki rabi wis pirang tahun, Ibu? Nganggo mic no. Nganggo mic. Awake ora pengen nyonto menjadi Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih pengen langgeng ngantos sepuh. Nggih. Amin. Amin. Wis pirang tahun awake dhewe rabi? Coba jenengan hitung lek rapine 2006. Aku iki angger anu ki ora patek kelingan. Nah. Pirang tahun? Oh ya aku syukur ngeloni taune lali aku. Pira 2006 ya nek rapi ya. Jendra umure wis 17 tahun. Nggih. 18 tahun berarti. 19 no lek tahun iki kan Jendra kan pun 18 tahun nggih. Berarti nikahe pun 19 tahun. Nggih, nyonto Pak Pardi kali Bu Parmi nggih, Bu Dewi. Amin, nggih. Ora ujar ora kaul sok menek ulang tahun Mas sak tanggapke jaranan sampean. Mboten napa-napa. Wong niku nggih budaya Jawa kok. Lho sing dadi niken salindri sampean piye? Ning wis tuwek yo an wis apa kali. Iya. Ah, ndonga ya Bu ya, tetep langgeng awake dhewe ya. Amin. Najan to wong pernikahan iki mesti ana grunjalan. Kuwi wae insyaallah kok lek dilalui wekasane iso selamanya ya Bu. Amin, grunjalan yang disengaja dan tidak sengaja nggih. Nggih. Nggih matur nuwun para pamirsa sedaya ingkang sampun. Ya. Alhamdulillah. Ya, ngono ya ya. Ki mah yo ngrejekeni, Nduk. Udan sore mau penjane Pak Pardi so Bu Parmi bingung pripun Pak Kangkon niki udan. Lah ya. Pun to mengi lek gendang terang to Bu, aku ya ngono. Ya. Ngestoke dawuh ngrejekeni udan sing gawa rejeki kanggo sing kagungan dalem, ya rejeki kanggo dalange. Amin. Mergo sore mau aku entuk calangan, Bro. Wah, ngono. Arep dandan arep macak mau. Ana piyayi sing marani karo aku ngungkeri tanggal 19 April. Mas Ruki nimbali awake dhewe sak kanca ana melandangan pace nganjuk. Oh, ngono. Ya. Barbodo. Pripun Mas Kangko? Panjeri nggih? Nggih. Langsung panjer 5 juta, Pak De. 5 juta nggih ngondol niku ora apa. Lah ya pirang-pirang dina. Ya. Yo niken salindri. Niken salindri. Yen liwat aku kelingan. Samboyo. Jaranan Mayangkara.
Apa? Bob, Bob. Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Pak. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal to, Pak. Heh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora usah. Ora usah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku, ora mung ibumu, kanca-kanca sak rombongan duwe jolaras keuangan karo kowe suwi lho, ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Pun enten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Mau ganti tahun kok punan. Oh iya, Ding, ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe jolaras, juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan siliramu. Kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongop. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kuwi kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim. Salim kene Cahyu. Jan. Iya. Cium, Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngambung Mbak Okfa paling ya sampeyan wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten sah dipejahi pecah ki ambak mengke. Heeh. Heeh iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ngene kae kanca-kanca sak rombongan duwe jolasan di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan Terus apa? kalih ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa ya? Enggak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang wong lanang Ora wedok bakal liya. iso mendua. Heeh ya. Heeh. Iya, ngomong ya. Tapi hati-hati lho, Nang. Ngapa? Wae aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Ya nyapa to? Lah engko peh picak terus mari ngono jajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Ya. Oh iya. Iki acarane perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Penjane? Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirik ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh ya. Sate kambing. Sate kambing. Wah, dereng, Pak. Nggih Urung. mengke pas mandat to, mungkin nilii nggih to. Heeh. Anu Bu Parmi, tulung anu dinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa-apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. Heeh, nggih. Matur sembah nuwun. Didongakne kagem Nduk Cahayu kanggo Bapak Parti. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian Dwi Jalaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh, putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Heeh. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok?
Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho. Weh, Tapi urung kenal kok ya, Pak. urung kena ya kenalan ya ora apa-apa to. Heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhu. Mboten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Supardi niku jenengan contoh. tak kandhani. Kowe dadi anakku lek wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih. Awakmu po tau krungu dalang kangko kok selingkuh po tau krungu? Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lho malah jenengan cetakne kok. Ora ngur guyon kok. Perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye to? Aku ngomong jujur lho. Jujur, masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to. Ayo takono, ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh ya, ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki akeh banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Wae akeh sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok Nembang napa? derep. Iki mau ana sing tak wacane sik Nduk ya. Iki Nggih. mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nah, ndi mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung Nduk kan aku dadi. Lho VC aku. Iya. Alah sik tak golekane. Iya sik. toh? Bunga golek tipe toh, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadak reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa namanya dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Heeh, saya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 ke saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika ke kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Ardi ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son ning ndi tukang son? Bandi kendange ciblone unggahno kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Heeh. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Heeh, ya. Mikmu iso mok kempit ngono ki lho. Ya, Pak. Heeh, ya. Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Nah. Iki minangkani pamundhut kok uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen pralayar. Nggih. Ya. Kudu siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si. Lah kula, Pak. Kalau kae awakmu diparingi ki lho. Lah kalau. Nggih. Heeh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih. Niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto. Dipoto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. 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 Kuwi apa